Kudu nganyar ki, ora wes. La ilaha illallah, ngaji takut. A daily in my lab. Hari ini aku sedang syuting. Temanya buah, guys. Lo pacaran gue ngejreng kayak gini iki lo ndak jari niki kayak stabilo. Yuk emang ngejreng api. Mesti kayak yo wes lah, wong aku yo ra kudu kuning kok yo duwe kudu biru yo wes tak kudu biru. Bener kan kudu nganti bangane rembiaan ndak. Review jajan kondangan. Kotak. Iya. 1, 2, 3. Wow.